Sasodara wus manjur kawuryan tan kuciwa memanise manggap srinar teng dalu Sinewaka Sangya Pratase anggar ning Cakrawala wino langu prantene paksa kek bakan saking keng aranggono kang sumiwi warata tanpa selo mbel guguk sadulita mbel Ndara Ndara Janaka
Ngawe ngabdi pun Semar Putrana. Alon-alon meralon. Iya. Iya. Kepencet ora. Ngawe ngabdi pun Semar Putrana ya kula nyadong dawuh Gus. Enten apa? Ndara Janaka kula nyadong dawuh Ndara. Enten apa Gus? Ngawe sanjaning para Panakawan enten apa? Ndara kula nyadong dawuh Ndara ingkang abdi pun Petruk Kanong Bolong nyadong dawuh. Dus kula nyadong dawuh. Kowe iki ngopo to, Gong? Aku guyu, lucu tenan dagelane. Aku guyu nganti kecerit. Wah. Neko-neko ora. Nyadong dawuh Ndara Janaka, Kakang Semar. Wonten dawuh Ndara Yektini. Sapa watuk kae? Obate aja ngasih ndadra. Iya. Iki keselak kok. Weh. Bojone lho, bojone arep dipotas. Oh lah. Malah kaya film Indosiar. Wah. Padha meneng ora. Yektine Praptaku ning Karang Kadempel iki. Bacekno dipisah. Ya nek didadekke siji engko ora prayoga. Biasane Karang Kadempel iki. Pripun Ndara? Yekti mung bakal mboyong kelawan Kakang Semar Badranaya supayane sowan ning Rajanegara Ngamarta. Merga pancen ana rembug wigati kang bakal dingendikake dening Kaka Prabu Puntadewa Kakang. Lah nek ngaten monggo. Kula dherekakene ngatos-atos. Wong jaman sakniki niku akeh pacoban Ndara. Mbok menawa kula mikir kula kok kaget. Sareng jeng andika paring dawuh bilih Kang Raka badhe paring dawuh wigati kalian kula engko gek-gek negara Ngamarta Ketaman Pagebluk. Lah enten apa Ndara? Yen to kaya mangkono ya wis ayo tak kandhi Kakang. Nggih monggo kula kandhi kemawon tumuju wonten Prajanegari Ngamarta Ndara. Mangen cora maing angin untareng kraning arka gara-gara neta kakiri Harat bumi prakempita sato loma amba udan tersawar monggo kula dherekaken Ndara mboten sadangu-dangu ndak kesuwen ndak selak esuk Ndara gunjang ganjing langit kelap-kelap katon lir genjang alis risang mawe gandrung dereng ngantos paripun ingkang sami mbal wacana kasarulajaripun Begawan Durna lole Janaka ketiwasan Janaka Sing langit kelap-kelap katon lir genjang alis risang mawe gandrung sabaran kadul wukir moyak mayek saking jas balipur Pupu Penemban Durna kula ngaturaken sembah sungkem bekti kula kunjuk. Oh ya Janaka tak tampa ya nggih, tak tampa.
wonten menapa bapa Wremban sumengko pengawak bujro melajar wonten perkawis menapa iki ngene ya Nger ketiwasan Janaka ketiwasan Janaka ketiwasan kados pundi bapa Wremban anakmu ya anake Werkudara ya kuwi si Antasena ora dimangerteni lungane menyang endi jernyatane nalika semana sowan ning Praja Negara Ngastina sing wigati ya kuwi nyuwun Negara Ngastina sak sigar semangka gedene wuta bali marang mangwasane para Pandhawa ning gandeng ana ing Negara Ngastina ana pandhita ya nuju nganyar sing tansah didama-dama dening anak Prabu Duryudana peparab Begawan Wisamurti Begawan Dewa Wisa wekasan bapakmu ing Sukalima ora dikanggokake bapakmu ing Sukalima wis dianggep ora guna ana ing Negara Ngastina mula aku mlayu lah Antasena ki arep diundur kene kane arep perang karo Begawan Wisamurti lah kok tak malah dadi Antasena ngoncati paperangan merga saka daya dayane Begawan Wisamurti ora dingerteni menyang endi Janaka tulungana ya Janaka Kakang Semar iki kepiye Kakang? Alah pripun kula piyambak mboten ngerti Ndara matur sinuwun Kresna mawon. Iya Kakang. Ayo. Tunjung pangtrate
dan belangan galang jawana gelar pandan muncar tinon ler kekonang surem sora tetaan padang ilahing Mastunama sidam sekaring bawana langgeng Antasena yektine kita ulun saut ulun larapake ana ing kayiwanganing Undar-andir bawana merga kita ora bakal bisa kewagang nandingi kelawan kridane ya kadigdayane pandhita nujung negara Ngastina aran Begawan Wisamurti sing sepisan aku kaget lah kok dadi geni sing maune arep ditamakke ning dadane Antasena dening Begawan Wisamurti lah kok dadi aku ana kaya ana sing nyaut njur aku sowan ngersane Kakek Asih Prana ana ing Undar-andir bawana janjane ning apa to Kek Antasena ana dawuhmu apa Kek yektine pakarti kita ingkang wani bakal nyuwun ya kuwi negara Ngastina sak sigar semangka gedene kita bakal njaluk negara Ngastina bali wutuh marang panguwasaning para Pandhawa yektine mboya bakal bisa kelakon jer nyatane ingkang sepisan pakarti kita mono wis keladuk wani kurang deduga merga ning ngatasé kita kuwi satru ingkang ndugal kewarisan lho kuwi sing arep tak rembug kuwi aku ki janjane ya nek arep nuwun sewu ora aku ateges aku ora duweni rasa syukur ngersaning Gusti ki babar pisan ora kok ateges ngono kuwi ora ning kena ngapa saking anak-anak Pandhawa sing padha ditresnani karo pepunden Pandhawa karo wong tuaku para Pandhawa lah kok dadi mung aku sing ora iso basa lah kok dadi mung Antasena sing ora iso ndodhok sing ora iso tata krama mongko aku ki kepengin banget lho Kek iso nyawang dulur-dulurku iso nyawang tunggal-tunggalanku nek do iso basa apik melipis basa krama iso sopan karo wong tuane iso duweni unggah-ungguh tata krama aku wis seneng banget ning kok aku arep nyoba ngono kok aku ora iso lah tekan kapan aku arep kaya ngene iki Kek Antasena piye yektine pancen lakon kita kaya mangkono wis pesthi ning kodrat lan kita selawasing urip mboya bakal bisa sing jenenge tata krama basa lan ndodhok jer nyatane kita kudu duweni rasa syukur kelawan apa kang wis kita duweni merga kabeh mono Gusti ingkang murba kelawan kayiwanan kita aja ngasih kita mengko ngresula babakan kahanan urip kita mundhak mboya prayoga kedadiane jer nyatane titah ingkang ngina kelawan dheweke dhewe padha karone ya padha wae dheweke wis ngina kelawan sing gawe jagat ya Gusti kang murbeng dumadi mula mboya mokal yen to sepisan panjenengan ulun nglarapke kita Antasena sowan ning kayiwangan Undar-andir bawana merga kita ora bakal kuwagang nandingi kridane Begawan Wisamurti. Sebabe apa? Ya sebab yen to kita mangerteni ingkang dadi Begawan Wisamurti kuwi sejati ya Manikmaya ya dewaning para dewa ing Suralaya. Mula kang saka kuwi Manikmaya luwih ngerti sartane Manikmaya luwih pana ngalamun jeneng kita bakal njaluk negara Ngastina sowan ing praja negara Ngastina. Mula tanggaping gati Manikmaya reka-reka dadi pendhita ning praja negara Ngastina kanthi pawaden ya kuwi murungake perang gedhe Bratayuda. Mangerti Antasena sayekti anggone pawadane Begawan Wisamurti mono nggone bakal murungke perang gedhe Bratayuda. Yektine mung bakal menggak kelawan jeneng kita ingkang bakal njaluk bali negara Ngastina. Lho. Ya nek ngono sisan wae perang gedhe Bratayuda tak lakonane.
Aku ijen mungsuh para Sata Kurawa aku ra wedi ben negara Ngastina bali marang panguwasane para Pandhawa. Malah bakal mboya prayoga kedadiane yen to ngasi kita ngasi wani melu campur perang gedhe Bratayuda. Merga tulising kodrat kita ingkang sepisan ingkang angka loro ya kadang kita wisanggeni. Mboya dikeparengake melu perang gedhe Bratayuda. Dasare apa kek? Ya dasare yen to ngasi satriya ndugal kewarisan sepisan Antasena kang kaping pindho wisanggeni melu perang gedhe Bratayuda. Mboya ngasi telung kedheping paningal perang gedhe Bratayuda bakale rampung sartane para Sata Kurawa bakale sirna merga saka kadigdayan kita kelawan kadang kita ya kuwi wisanggeni. Mula Antasena selawasing urip kita mboya bakal bisa melu perang gedhe Bratayuda. Malah kang saka kuwi kita ulun dawuhi satane kita ulun suwun supayane kita bali mring Marcapada aja ngasi mbaleni pakarti kita ingkang kaya ngono maneh Antasena. Sorote pandam sumula amadang jroning masarean kenane wadana ramu kalingan ngangan sang tyah manahanku sumungkem guling sarane turu. Lah banjur kepiye leh ku arep ngaturke dharma bekti karo wong tuwa Antasena piye Mbah? Yektine kita mboya perlu ngaturake dharma bekti lawan wong atuwa kita para Pandhawa. Jernyadan senajan kita kuwi satru ingkang ndugal kewarisan nanging becik lair lan batin kita senajan to kita kuwi satru ingkang kondang ndugal nanging pambegan kita apik kita mono satru ingkang ateteken ati suci pepayung budi rahayu. Mula kita bali mring Marcapada aja ngasi mbaleni pakarti kita ingkang kaya mangkono Antasena. Ati karnaning kaswase
Yaning marga amalat kung tumiring sang gonto wastrat maja leng-leng lalu angolate surya mangrang sang wayah Arjuna wonten dawuh Koko Prabu ana apa dilakok kok dadi siadi melajar wah jlamprung ngene ngopo melayu karo Panakawan ngaturaken ketiwasan Koko Prabu bilih negari Ngastina urun jago wiring kuning inggih menika pun Begawan Wisamurti inggih nujung enggal pujangga enggal wonten praja negari ing Ngastina wekasan bapa Penemban Durna boten dipun ginakaken wonten ing praja negari Ngastina awit kula wau kula nampi rawuhipun bapa Penemban Durna piyambakipun nyariosaken bilih Antasena ingkang nyuwun praja negari Ngastina sak sigar semangka kawon kalian Begawan Wisamurti ngoncati pabaratan boten dipun mangertosi Antasena wonten pundi Koko Prabu wah edan wah keparat lah kok dadi Antasena kalah mungsuh Begawan Wisamurti jernyatanipun kados mekaten kasunyatanipun Jarawa wonten dawuh Kakang Mas tanteni telung kedheping peninggal janji nganti Antasena ora jedul ora ana timbuli Antasena negara Ngastina tau brabrik dhewe tak kenceng marang Bratayuda Kanjeng langit kelap-kelap kanton lir kenjang alis risang mawe keandrung duh Antasena wah kocluk Antasena we anyar Pak sandangane Pak anyar ngopo kok terus gaya aming Pradabu kowe kok gaya yo ben ampun ngece sampean niku wayang elit apa wis mang delok dhewe piye Antasena piye kocluk piye ha wis ayo piye wong aku malah disaut karo Iwang Asih Prana aku ora kok ateges aku wedi karo Begawan Wisamurti kuwi ora aku dislametke karo Iwang Kakek Asih Prana mergo janjane panjal maning Begawan Wisamurti kuwi kakek Manikmaya mula ngerti nek ngasih aku wani nandingi kridane Begawan Wisamurti aku ora bakal kalap wa njur kowe kalah piye lah Antasena piye sesukne aja nganti pakartimu ngladuk wani kurang deduga lire negara Ngastina kuwi menang bali marang panguwasane para Pandhawa ditonton besok ning lakon marang Gedhe Bratayuda ora kowe kok malah gawe cerita dhewe ora takon sing ngutus kowe sapa sing ngutus kowe supayane negara Ngastina mbok jaluk bali sapa sing ngakon iki tumbak cucukan ora wong inisiatife dhewe kok ora. Napa sampean dipamiti kali Ndara Antasena? Blas. Ora enggak. Telepon diangkat nika. Ane ora. Ya aku njuk ngapura dhewe mergo kuwi keluputanku. Sesukne ora dibaleni. Isen iki. Ngapa? Ngapa arep nantang? Tak balani. Ora.
Ngisin-isinke. Ora. Wis aja dibaleni meneh pakartimu sing kaya ngono kuwi Antasena. Ora, wis aku ora arep baleni kaya ngono. Ora arep baleni pakarti sing kaya ngono kuwi ya. Wis aku arep bali. Bali terus ngopo? Sampeyan bali arep ngopo wong sampeyan urung rabi? Ya ini bali arep ngopo? Wis ora usah melu urusan kok. Niki pripun sinuwun dirampungke Kakang? Suarane sapa kae? Pripun iki nek pun ngeten iki pripun? Kakang Semar wonten dawuh. Yektine sing bisa ngasorake kridane Begawan Wisumurti kae ya mung kowe. Sebabe Kakang Semar ngerti dhewe, krungu dhewe yen to kae panjalmane Wang Pikulun Manikmaya. Bocah nika kula sing ngapokke to. Dadi ana wong tuwa nyegat karo aku sapa kowe? Ora sah sok-sokan gak kenal. Ayo salin. Ayo salin tang gintung gintang. Salin dasar. Ngelah. Ayo kowe mesti sing nyingitke karo Antasena. Wis ora sah. Sok kakean gawe ukara. Ayo wis rampung sandiwaramu Manikmaya. Nyuwun pangapunten Kakang Semar. Ora apa-apa wong sing luput bendaraku. Nggih. Sayekti kula menika namung badhe ngemotaken dumateng pun Antasena. Awit pakartinipun ingkang sampun keladuk wani kirang deduga. Wis ora apa-apa. Njur saiki piye? Nggih sampun ngantos Antasena ngambali. Pakarti ingkang kados mekaten malih Kakang Semar. Kuwi aku sing ngurusi sing didik bocah kuwi engko urusanku Manikmaya. Inggih Kakang Semar. Petro rampungi. Gah, si.
Ayo kanca ngayahi karyaning Braja kere. Wah, trondolo gitu. Ipung. Kowe gak ngerti aku. Ayo salin ora usah neka-neka. Wah, setan. Nrodo kakekku. Ora sah tarter pagu. Iya. Bayan dulu iki kewirangan. Wis bali. Ulun kondur pangayangan Perkusara. Ora sah. Salin, Kah. Aku urung arep salin. Nek urung ketemu Antasena. Salin tampung ki Semar. Yo. Yo, salin. Yo.
jagat tumungo paning sak pucaking wukir marep babang sumirat keneng soroting surya mega lan gunung Pun Ndara. Ya. Nggih. Pun purna Ndara. Wis. Mar. Nun. Ora utar aku sire ngene gobali kabeh. Ya nggih. Pun meh jangkep to. Wis. Ah, tusuk iki rene. Mer. Kayon ki jiro lupat. Papat nang kene lho, Mer. Ah iya, heeh. Kemule ya, kemule. Wis kotake dhewe meh kebak kok Mer, alhamdulillah ya Mer. Iya. Berkahmu jine. Iya. Wis dirampungi nggih Ndara. Matur sembah nuwun. Pun purna laman dalu punika rahayu kang samya tinemu rahayu kang samya pinanggih. Mugi-mugi sak pengker kula sak rombongan warga ing Kaladandri hangga gamping Sleman mriki tansah manggih. Ayo mayem tata titi tentrem gemari pahla jinawi karta tata turaharja sembodo kang jinungka jumbo kang kinayu basuki kang kaesti rahayu kang kaestu ya mugi-mugi sedaya kalis ing sambikala slameta sing nanggap slameta sing ditanggap slameta sing nonton tanggapan slameta sak kabeh-kabehane Ndara ya nggih ampun lali golekane nak ben iso digoleki sing apik lan sing ora apik Ndara. Ya, heeh. Ya Semar nggih. Golek. Sik Mir tak jipuke Mir. Ya. Sik kita pasange iki sik ndase iki sik. Tilake nggo dolanan Petruk kok. Weh. Matur nuwun Ndara. Monggo goleke Asmara Ndana mawon Ndara. Ya, nggih. Nanda alam sayang